Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu ingkang kawula hormati, ing dinten punika monggo kita sesarengan ngaturaken puji lan syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kasehatan, keselamatan, rahmat lan hidayahnya sehingga kula lan panjenengan sami saged sesarengan makempal ing pepanggonan punika kangge panyuluhan bahayaning COVID-19 utawa coronavirus. Apa kang dimaksud COVID-19? COVID-19 minangka penyakit ing disebabke infeksi karo virus SARS sing pisanan dikenal ing Wuhan, Cina ing Desember 2019. Gejala utama COVID-19 yaiku setunggal watuk, kalih sesek napas, 3 irung ngetokke ingus, sekawan awak ora kepenak, gangsal sakit kepala, 6 demam kang suhune dhuwur. Cara pencegahan penularan COVID-19 yaiku setunggal anjaga imunitas badan, nutup irung nalika watuk, kalih ngindari kontak, 3 nganggo masker, sekawan aja ngumbara ing njaba omah, gangsal pisuh tangan. Kesimpulanipun yaiku kula lan panjenengan sami kudu terus waspada lan ngantisipasi kadadean corona kayata wisuh, nganggo masker, jaga kesehatan awak, lan ojo kuatir serta manut apa kang dihimbauke pemerintah. Monggo kula lan panjenengan sami ningkataken donga marang Gusti Allah semoga COVID-19 punika lekas ilang sadurunge bulan suci Ramadan teka. Amin. Cukup semanten ingkang saged kula aturaken. Mbok pilih wonten kalepatan kula nyuwun agunging pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.